lampahipun sampur penghormatan. Sampur penghormatan namung to kacaosaken setunggal sampur penghormatan. Sampur penghormatan dipun caosaken ingkang mengkugati inggih menika panjenenganipun Bapak Said utawi Bapak Pandhe. Mangke sak paripurnanipun Dok Bapak Said utawi Bapak Pandhe mangke kedah minggah wonten ing sainggilipun Teratak Agung kanthi kairing Dok Juli dados ayo sing rukun gek nyandut gawe kaaturan panjenenganipun Bapak Said utawi ingkang kagungan hajat